So. Oh, ah. Yo. So. So. Semoga sampun siap siap kami. Ronggo Sari Bunoyo, Punden Sari, Purwokati, Purworejo. Alon-alon waton kelakon, Mbak. Ah. Siti edang watone roto. Apane, Mas? Ya kuwi mau. Apane? Sampean bagi apa kok siti edang watone roto ki? Iki jare Mas Kentung tariane. Oh, tariane. Yo. Manut, aku bawa men manut pusat, Mas. Manut pusat atau manut Mas Irwan? Mbak Yuli. Mbak Yuli. Ayo tarik, Mas. Yo. Lure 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 ulane sawo. Aduh kok pedeni. Mas cilik yo. Apun sawo. Wah, sawo rame. Lira lire. Karo sapa Mas? Sing kira kira. Asik dilire. Mas Bedo. Ora rumangsa. Sing ora tau rumangsa kaya. Gandet kanca. Gambare wayang, api manyu, rai sama. Oh, leren meneh. Leren, Mbak. Isih kurang. Sik kurang kok. Oh, mimik sik. Mimik. Halah, Mas Toni kok gemati teman Thomas? Maringi mimik bareng. Kok aku gak diparingi mimik, Mas? Kan wis duwe, Mbak. Eh. Ngono ah. Gak suka aku, gak suka. Mah aku rak bolo mah aku. Angel ya. Iya. Yeah. Ada Mbak Tari. Gimana? Kosek, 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 kosek. Kosek tau, Mas. Ala tukang kendange kesusu ae lho. Kae sing kidung. Enak, Mas. Seger. Lanjut, Mas. Lanjut, tarik. Yo. Ya, Mbak, yo. Agar teta kocok. Iya. Agar mbak rewayang. Yo. Api
Orang dia suwi-wi ya. Ayo konco, podo sembayang. Dinggo sangu, ane ngalam gobor. Pencet tangan, iki rendeng. Apa ketiga? Ketiga mas. Kodo ngecara. Eko ombo ombo. Hosa! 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 Man. Oh.
yuk. Yuk. Semangat, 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 semangat. Yuk. Wait. Ayo Mbak Lia, ayo Mbak Lia. Ayo Mas. Lo. Hey, hey. Tarik Mas Iman, yo. Yo, selumret yo. Padok mana Mbak Lia, kau beri Mbak Lia. Ya. Masa sih, milenggon, milenggon. Kayak ngopok kayak marep ngedul kayak, hei. Ngopok marep ngedul, hei. Iki marepe mengendi Thomas. Ola, bojone pelan ngulon. Hawane kok arep nyawang cewek, wae nang sebelah kidul kene kae loh. Ngetan bali ngulon, tiwase dan ra kelakon. Sopo kuwi? Gus, Gus, kowe ngapa, Gus? Ora lho, Mbak Lia. Kaya sing kedang jaipong asli nek. Hei, Gus, kowe ngapa? Hei, tanganmu kuwi lho. Hei. Ala, ala, ala. 1 2 3 cheese. Ala yuh, kaya gandeng-gandeng kok dhewe. Ngebleng. HP-ne wedi karo rupane kok, Mas. Dan kaya gandeng-gandeng kok dhewe. Sik. Wah, HP-ne. 1 2 3 action cheese. Cekrek cuaks. Kok fanmu mak-mak Gus? Takoni Gus, kowe paling ganteng Gus. Tapi nek aduh, sing sayange ra payu-payu. Setunggal maning nggih. Gandenge mak-mak, gandenge iki ning mak-mak. Nek mbak-mbak ya mbuh, gandeng ora, Mbak? Wah iya, Mas. Mbak Lia, Agus gandeng ora? Sampean? Agus. Oh, Agus. Mas. Agus gandeng ora? Oh, ganteng ya. Wah, ujan kuwi aku sore. Ganteng lho saka taman pendowo ngono kae, Mbak. Kare Mas Plenton. Oh, ganteng bapake. Bapake sapa? Bapake Mas Irwan. Bapak kira bapake jenengan. Bapake kula nggih, Bu. Iya. Wong anake wong ayu. Ampun, Pak, ampun. Irwan ro ganteng wong rong payu kok. Oh, ngono. Didehem. Piye, Nduk? Didehemi wae aku langsung wedi e. Monggo dilanjut. Yo. Oh, no.
Rogo Sari Budoyo Sakso Sing la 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 ya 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 gratil gratil ayo head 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 RMC Mbak Lia kencan kancan ini gratil lho alah piye kaya keri siji. Hen, bok melek, Hen melek, melek. Latihan ki mangkat, Hen. Melek, Mas Dre. Nek latihan ki mangkat mulane beras salah. Nek latihan ki mangkat, Mas. Orang ngeboti malam mingguan. Napa sampean weruh Mbak Lia sing latihan napa mboten, sing sok mangkat napa mboten? Piye, Mas? Sok weruh napa? Persani sing sok latihan napa mboten? Oh, aku ki monitore mayang-mayang, Mas. Ora iso goroh, Mas. Pokoknya sing ngerantel itu dipotong seket. Ah, piye kuwi. Entek Mas. Jarene sing ngerantel dipotong seket, tapi yang kene ne wae mengkur udu tenaga kok. Karep potong apane? Potong 70% jare. Potong sing nguri-nguri lan ngurip-urip kabudayan Jawi. Ngurip-urip ya. Tapi nek tak batak terus. Sing laku manan jaran ya kono wis. Soleh meneh. Oh gede. Ketriwal kae jarane kae. Sopo meneh ala. Aku tak ning tengah wae wis. Nek kowe ning kono ki ya ndase nangisor sikile nang dhuwur kok kancane wae nganu kok diwali. Nah, ngono ki. Mas kurang munggah, Mas. Kok nah? Raiso, raiso Mas Joni, oh sampean ki senenge nyiksa kanca kok. Ora apa-apa. Sirahe nang isor sikile nang dhuwur, Mas. Sabatan ki aja tanggung-tanggung. Aja cetha-cetha, Mas. Ora penak karo paniti. Oke, bonde ra trimo ae. Hei. Yo. Gimana, Mas Kentung? Ayo go, Mas Kentung. Arek. Blitar, Mbak. Woi. Ya. Woi. Yo, yo. Woi. Ya. Woi, ya. Aduh. Lagi-lagi. Ya. Hei, ya, ya, waduh, anak gajah mabur. Ya. Oh, no.
Hey,
Saya suwe, kagem tuan rumah Mas Wiwit kapure nyaosi lagu setunggal lagu mbok menawi enten pamundutan lagu Mas Wiwit monggo panggilan kepada Mas Wiwit monggo Mas Wiwit selaku turan tuan rumah atase sekarangan kalian Turangga Sari Budoyo asli saking Punden Sari Purwodadi Purworejo Kang sampun di Jepang Mas Irwan Ardiansyah. Hey, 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 hey
Ayo. Yo. Selak sore umaya toh. Hey!
ape gunung tutup payung. Sekar pisang asum asum noite so apa mai lu njih nembe kawula beksa pecutan menlajengaken kalian.